Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Aku ora kebagian. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kowe iki ngapa ya, Mir? Natoki sirahe anake sampe anake dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isen ki bendara ngisen-isen ki kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono itu kok banget nek sembranamu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Ora pandang bulu, kenapa bulu dipandang? Ora mlayu sifat irung. Rekoso urip ulare. Nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambangne banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung butuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono, nggih. Wis tata-tata. Sampun pukulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Aku ingin bakal merwoso karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Ayo. Parlinggo ya kono nang mburi kono godhok-godhok wecang ora. Sesuk nek bubar terus ora ana apa-apa piye ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Kaya coblok apa anane. Kowe nek ora di ngonone. Ha iya. Arep nembang apa nek, Gong? Anu terus apa? Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru.
Semar ki nek ngentur des ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah percaya delokni lho ngono anu. Mata to? Dus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ya kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki karep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedahan. Lho. Kowe rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk madu. Engko anggere kon mundur lah kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi aku ngimpi Petro. Alah ngimpi wae pamer. Impene bapak ya ora kaya impenmu. Impene bapak ki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. Yo main mana yo Ben? Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. Weh. Gong, weh. Dadak dikon. Men bapak ki marem ki adewe kaget. Oh iya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Gong, ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo, medun. Welo. Kegedean. Iki pralampi apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langaning kalangkuan aglar pandan moncar tinon lir kekonang
kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga imohana wenging ujungan cala Dene ngantos paripun sami Mbah Wacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kaget kula Semar Badranaya wau Arjuna esmunya kang kamanungsanira ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara ya ya nolo garing tak tampa kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den ya ya Petruk tak tampa kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara ya Bagong tak tampa sumpengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den enten apa napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar kula aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih pripun kok semune rada wigati ora ngira babar pisan lamun dina samengkono salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa sinten napa Gareng napa Petruk napa Bagong kowe tak kandhani kowe tak jarwani Kakang Semar salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa wah lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong. Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata sirahe anake sampeyan dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembroning ora kaya ngono itu kok bangetan nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kosiye. Ada apa? Aku ora guyu. Ngundak ming tok jak sembrono. Ada apa? Kenapa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, sapa sing ngomong? Ndaramu Janaka. Gus. Agus.
Aku sedengkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangri asmaning para Pandhawa. Luwung ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen kula niku teng omah. Ya, Pak. Mbuh. Wah. Ya nang ya, ora ngerti. Ya, Tru? Ora ngerti. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng omah kali bojo kula, kali anak kula. Ngopo? Ora ngapa-ngapa ora ndek apa-apa kok. Ning kula nang omah. Ora sandadak kowe gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Nek kula manut tak ajoke ning perdata adil negara Ngamarta. Dihukum mestine ngono. Nek kula ora manut, tegese kowe abdi sing ora manut karo Bendara. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Hukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni, ya trimo mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Telepon, Pak. Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok pono ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye Tru iki lakon iki, Tru? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae? Makler aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Turu kira ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa kaya. Cilaka iki wis. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkanan ning klethus pelok. Apa jenenge? Aku sak ngrungokke nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Wah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora apa jenenge? Apa kerep lali to iki? Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ora mlayu sifat irung rekoso urip ulane. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyok tampanono. Zlep. Aku wis semelangke nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krisik di ngono-ngonoke. Wah, kena ngusus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak.
Wis bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlas krepatiku. Titip anak-anak ya nem. Aku kok gak tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh nem. Aku ora kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalan ning pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalan ning pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung butuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggono ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Wuyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jama-jama. Setan ki. Tak kira iwake. Tak singgol kok ambyar. Iladal. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra.
Arjuna sumobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkung ler wowo sing pene panca toking ayamono ki kono wis jati ambruk semene gedene iki belum duwe mata barang apa iki sing jenengke nganu apa ya kura-kura jagat dewa Bathara weh sanguson sistem Iladala se cengengesan Bagong kowe sapa e lho ora basa karo ulun oh kowe ulun ulun iki dudu ulun wah tak tono kowe terus kowe marai bingung iki mau muni kowe takon marang ulun berarti kowe kan jenenge ulun kita ora dong kita dengkulmu mlocot aku Bagong dudu kita ngene Bagong ngono ngene kita tak kandhani ya dundang saiki kita narto kandhani lho kita ki kowe paham wis ngerti nek kita ki aku kowe ulun to iya lah wis dadi yo arep ngomong apa ulun kandhani lho kuwi piye to arep ngandani awake dhewe ulun iki dewa dewa iya ulun dewaning samudra wo sing tunggu segara iya kita mbuya ngerti wis ngerti kok sik mboya dikandani kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya ngapa kok petite tekan sirah barang ulun buyer pripun panjenengan pukulan to iya kene ngerti pukulan sapa pukulan Sang Hyang Baruna lho kok kaya bis rodane endi Bagong wis pokoknya urung bubar urung ngarep leren leku banyol iya ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna Bagong ulun bakal takon lawan jeneng kita ora ono kita kuwi kowe apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra nganyut tuwa ki apa lalu kepengin golek dalaning pati ora ketemu golek dalaning pati ki angel
Enak golek dalane. Burung. Lagar ngono kae diwaya. Jane kaya do pinter-pinter. Soale kan barang dolopi mi. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas kelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jero banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Oh, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa pukulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa pukulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan, tegese barang pakaryan biyen ne. Sanjuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus Ulun dandani. elek tak tonyo lho pukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek, didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu pukulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut ulun dandani sono apa? Wis manut lan jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagongnya loro. Iya. Kita. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane naglag-lag bumi. Terus sinten niku sing membo dadi kula pukulun-pukulun. Ulun boya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu. Kita ulun dandani. Siap sendika ngestakaken dawa. Siap. Pukulun ampun ngelucu sama niku dhewe. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen talanging kalbu. Pambukaning warana. Bagongan lemet tenteng kleru. Wus. Kula wujud napa kulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabido ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, nyuwun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal, langsung tak kedhepi cening. Kita
kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku apa ngrame? Padha nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Ulun? Arane watu gumuk. Napa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Ulun. Iya. Kancing gelem ora ana, nggih pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku ulun nuncalke tekan dedaratan. Sendika ngestaken dawuh. Lho piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Ulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok merangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan godho gitik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan godho gitik. Wis ulun nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Jaya merta imbang yen padha-padha. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanan. Wonten paring adhawu. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung
dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu mara coba sawangan kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangan kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakno permana jati netra batinmu gunakno sawangan epek-epek pun Kakang. Ing Kagyatri sangga pirang rinangkul. Rinangkul kinempit kambit. Dosang reknaning bawana panus maning jajalan katone nyemplung segara jebul malah minggo dalan mapan ning Taman Negara Ngastina kendharat maning Januka Bagong. Aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem. Padake sapi. Iya papunten iki lho Ramake. Menawi kersakaken menapa-menapa kula kartemtu badhe ngladosi. Iwalah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sakayange batu-batu panjenengan kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Mbok kula ingkang sowan Kakang Mbok. Dimas Janaka. Inggih. Dimas mboten nginten babar pisan menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang mboten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Tendhawa Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Aja edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Mbok, menapa dipun aturaken Bagong menika leres batu-batu wis ketimbang alpuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku. Guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Mbok. Laku dados mekaten lampanipun Bagong kowe ingkang malikke blate Kakang Mbok Ayu Banowati Janaka ora trima ditenono aku ingkang bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati aku ingkang bakal merwasa karo kowe. Wah ganggu terus bocah. Piye Janaka? Leres. Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun getak Bagong saged kuntal saking lebeting taman. Kandhani kok ngeyel kowe iki mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usane ndi-ndi. Iki mengko ana pawongan teka ya kowe bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Lan bisa madhangke kananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu kula nderek paduka karo Koko Prabu.
ana pendhita tuwek. Tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Gua tejo pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lho. Karo ratu kok ngontekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Klayang kabur kanginan. Mendung kebaratan. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho. Aku iki takon karo kowe. Oh iya ning lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Godo Gitik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Godo Gitik Dasar ora nyata. Janaka Wonten paring adhawu. ana pendhita tuwa jenenge Godo Gitik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, Adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Ya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Yo, Karemu ngomong nyegat aku. aku arep njaluk tulung. Wah, men biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane kita apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Wila apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenang. Aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ra iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Neng Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya ya Taman Nyang. Ora. Iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Semi suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Kowe ra edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyong nganti cemplung segara barang. Iki manungsane ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Ini karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa? Begawan Godo Gitik.
bakal ngrampungi nyawamu. Mati dah aku, mati bareng kawujune. Nek perang cara dalan-dalan biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-saurane jangan bening. Saiki kok kakek mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kok? Tangan-tanganku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Gada Githik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tuthukaken wonten mustanganipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Gada Githik ilang wujude babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget iki ora kanyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Wah, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, Ndek. Sok meneh ora ngono kuwi. Gawe kucemas maning sun. Aku ki wis berbuat apik, berbuat becik. Sak penakmu dhewe. Njur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye ki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon ra jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih, kula kemutan. Gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun namung nanjihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to Bagong, masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Nyuwun pamit. Ande Bima kang Simonata ngeses mawa lindhu lawan angin Kresna kakangku Werkudara piye? Bagong eleng kono Sing luput dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang mimba Bagong. Sapa? Jem sapu
sapu jagat yang mapan ning ringin kula negara Ngamarta tilas patih Ngendraprasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana sewiji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumene nek tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tunolan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bab. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petruk anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Dene ndi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jem Sapu Jagat ing tenggolingin karo negari Ngamarta. Lho, Jem Sapu Jagat. Inggih. Malik Bagong, inggih kok. Lah edan. Tak kung. Ya, nek ndodhok iki sing pas. Sampai di Gondoro Werkudara nyisihke Wadyabala. Wadyabala ngendi? Wadyabala ngendi? Ora ana Wadyabala kok disisihke. Nyilih ndase.